Le. Mamon. Pomas. Tumbas maem. Asep. Pecel siji. Suwi titeni jiotos. Alhamdulillah. Mas Nung, bekas 5000 gak tahu gelem bayar. Awas kowe. Aduh. Sing iki tiwas tak iseni ndik mau nggone Mas Nono. Aduh, ada rano kali sisa ning kene ado. Wah. Ucor. Remu kene sir. Melas kabeh kok ora di duit. Nas. Sor. Punyau kalah totoan karo mankeder. Emang ke totoan piro? 1000. Asem. Lagi kalah sewa remu koyo ngono. Omle kalah 1 juta ge. Dul manuk kowe. Mano mure maksude. Yo ra ngono, Col. 1000 luwung nggo ngotek. Yo Tara. Tenang ngono lho. Wes nyanyi wae. Seperti seorang ratu, ku ingin dimanjakanmu. Tapi bukan sejati. Cantik-cantik ini hanya untuk dirimu. Asik. Asik. Goyang. Wah, seru iki. Gabung tok ora iki? Loh, kowe sep kondi mang? Kok kono, Col? Warung Mas Nunu. Yo wis kene yo nyanyi bareng. Masuk Pak Iko. Musri. Mangan. Yo wes hati-hati sep. Kok nak tiba tangi dhewe. Wes ah. Kitaan terus. Leso aku. Sik cal sik cal. Iki bukane bungkusane Asep. Wah iya sir. Sopasnya piye? Wah cocok iki. Sangat. Yo. Buset kecer. Aduh. Jan, Asep, tak kira pakanan sebelah tae. Ngomong lu.
dalamnya perang. Ha ha ha.